Pingin loro apa? Pilek Pilek watuk wato, nggih. terus gigi gigi sate. Pengen apa? Pengen gini, gini Pak Kangko. Wes rene tenan to? Wes marem. Sembuh ya. Wis sembuh, wis mari ora entuk lorone lho ya. Engko lek lorone ya to. Bapakmu karo ibumu bingung. Nah, dadi engko lek kangen Pak Kangko kon ngedar rene wae ya. Dolan rene ora apa-apa nginep ning kene ora apa-apa. Sok nek gede sekolah ning kene ya ora apa-apa. Pengen dadi dalang lho. Nggih. Oh. Kuwi kon pentas. Pentas pisan. Nggih. Weh. Ping pira lek pentas? Ping 2. Ping 2. 3. Oh, pirang jam lek mayang pisan? Dulu dulu. Oh iya. 1 jam. 1 jam. Ora apa-apa. Iku apa nek keturunan dalang to? Iki. Mu Mbah Yot. Oh. Jenenge sapa sampean? Jenenge sapa? Anam. Anam. Oke, jos. Kelas piro sih? 2 SD. 2 SD. Wes. Semari wis ketemu Pak Kangko ra entuk loro meneh lho ya. Sip. Dasang dalang tenanan. So sing dalang sampean dagelane bapakmu. Oh lah iya. Mulai tadi dalang kan isonnya nani dagelan, ya toh. Lek dagelan rawani nyenani dalang, ya toh. Potong bayarannya lek nyenani, ya. Dagelannya Pak Mudi, wah. Jos. Sindeni Bu E. Oh, sindeni Bu E. Yes, yeah, berat jos. Kyo. Awake loro ngoro kepengin ketemu karo Pak Kangko adoh-adoh saka Medion. Asli real. Asli nggih. Alhamdulillah pun sehat. Di terus kula janji. Kula janji. Nanti nek mau sembuh tak antar ke tempatnya Pak Kangko. Nggih. Sabtu kemarin Jumat Sabtu udah mulai sembuh, rencana Minggu rawi Minggu repot. Terus ngentosi tanggal merah. Tanggal merahnya harusnya kan 19. Terus kali sing sak ndure Gusti Allah diundur niku to. Libure diundur tanggal 20. Alhamdulillah Pak Kangko sehat, Di Anam juga sehat. Oke. Oke. Itu real, guys. Kok diunggahne nang YouTube ben ngerti nek jenenge wong tuwa iki anak polah bapak kepradah ngono. Yes. Sak keluargamu. Iya. Sok pengen dadi dalang kaya sapa? Pokoke dalang sing paling sempurna sak dunya. Paling sempurna. Lek dalang itu pasti ada kelebihan dan kekurangan. Pokoke dalang jos ya. Top marko top. Prokotop. Oke. Okay. Kesehatan. Memakai hand sanitizer. Tes. Udah hand sanitizer center. Center. Jangan lupa memakai. Apa? Helm. Dan tadi kaki. Nerak nih Pak Kangkon, nempasing lehmu perang kembang kayak. Wow. Nah, dan niku kurang ambil ya. Cakil sama Janoko dulu. Potong iki mboten nenten kan. Apa ora eneng cakile? Ana enek ora kono? Nggih. Eneng kono to? Heeh. Ning kelir pun ning kene. Ning kelir mau. Ayo. Ayo ning kelir. Ayo. Enak le mau. Cakile enak ora? Mau nenten tapi tangane duane buat nenten kali cempur anu duden kali cempur ora eneng le guys foto mosik kuwi no sementara
Oh, gitu. Oh. Ini sementara ini sendiri ini ya kejana kone dikit anggapan si anak ya kono oh, ini kan dilanan wayang ah oh no ini dupuknya wis bosa lewis pirang-pirang minggu nah piye lek cakilan piye. Wes. Ya jare ni pakanku niku teng YouTube niku. Heeh. Nek omongan boten sakit. Heeh, ya ora entuk cedek-cedek wah bape mabu lho. Sedenge anu tancepan sing. Nah, sing bener tancepane kan ora entuk ndangak ngene iki. Tancepane rada ndingluk ngene. Ah. Ah, rata dingluk ngene. Kita tiki nyawang karo kene iki rata dingluk. Ah. Wes, lagi kan penak disawangki nyawang kono, nyawang kene pas. Ah, lek nancepne ngono ya. Nih. Ya. Terus nek kula ngomongan, pas ngomongan cacing niku. Nggih. Ngerti capeng bareng kok pinter. Der. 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 Sing marai sapa capeng ngono iki? Oh, Pak. Apa Bang, bang Sigit? Ini le. Kita awak karepmu. Ki ganteng sirae. Dor, kalau disekal ini. Kalau ditimbul ne, itu tumbul ni rono. Dor. Ora, karepmu. Neng anu kae to. Tutorial to. Nah, coba. Piye? Sekal sirae. Ayo, cekah. Wes ngono kuwi modele ngono kuwi engko lek sampean pelajari terus ra iso. Terus iki sampean kan keduren posisine. Sakmene iki sih. Heeh. Ah, pemberi iso. Ayo. Pemberi malah rada angel. Ah. Iya mono. Mono. Ah. Ajari iki sik wae. Untene iki sik wae. Ah. Ya. Ya, wis modele ngono kuwi dicolne no. Sing dicekel kuwi tudinge sing arep tok iki. Iki sing iki. Iki engko sing dicekel iki tok. Ah, iki mburi diculke. Cul. Ah, iya Pak, sing sekali kita tak. Ah. Mhm. Nese, nese, ala tangel iki pancen. Anu sewe. Iki tak sik ra nganggo iki. Nang oprone iki. Ini gitu. Ah. Wito. Ah.
aku ini rong kecekel karo ayang nikahnya. Ngono kuwi wis iso engko dipelajari terus nang omah. Terus piye lek tani mung dhewe piye? Sikot ya. Tonyo ya malah penak kuwi sederhana kuwi sik engko lek kuwi kan butuh keterampilan. Nganggo sampean nganggo kuwi sik. So nek saya gedhe saya dhuwur. Nganggo sing kaya Pak Kangko mau. Lah nggih kula niku nggih mboten gelem mangan wake-wake. Heeh. Dhuwur banget. Oh, lu mangan sing akeh gendak gedhe dhuwur. Kuwi ana maneh di bawah pulang. Sama Pak Kangko. Semoga Pak Kangko panjang umur, sehat selalu. Sukses. Iya, sukses. Terus semangat mendalang. Amin. Kuwi ana maneh digomantuk ya nggih latihan ya. Ya. Kamu minta. Di bawah. Mboten. Digowo wae. Enggak minta kok. Lak jupukne lho. Di bawah. Nggih sampeyan nang omah. Ana maneh. Di kudu digowo ya. Matur suwun nggih. Ya. Ya. Sip, derekne nggih. Nggih.